Lewati kene lho, Nduk. Nah, mbrobos ora apa-apa, mbrobos sol sikil. Nah, mun cilik e kok ya. Aku sing gedhe mbrobos kok. Nah, cah ayu, bocah kok iso kaya ceplukan ngono piye to? Nggih, pripun Mas Satim? Iya, sliramu kan ceplukan. Nak kula kaya napa, Bu? Kaya singa jarene. Kok singon? Kaya cipokan jarene. Nggih, suwanipun saking konco-konco campur sari Mbak Ika, menika ugi suwanipun saking para tamu, menika ingkang saking Watu Ondo, Bulukerto. Nah, iki disukono lipur, ugi yang samangke saderengipun ngumandang azan, iki rasa bawa rata di ngopo. Nggih, mboten napa-napa. Apa Ndok Cahayu? Apa ya? Setia Tuhu ya? Nggih. Nggih. Situasi Setia Tuhu Mas, niki ning mboten saka purwakan bawa. Betul. Sake, waktune mepet nggih. Mbak Ika yang kini Mbak Iyo. Nggih. Ora satrut kendini ku nak ilang. Mboten. Monggo-monggo pun rapi ya Allah. Mpun sanggup dewe malam pun telas. Ya Allah. Setyo satuhu weti nanti saiki bebasani mateng apa-apa obor sumur yo mangku air batinku us nyapno mongsa jadi andika asa soneku reno. Satu weti
ngendiko pangayo manaku lair batinku wos nyoto